panggadange ngatiku aku kepengin cedhak lawan sampean Kakang. Ora bedane kelawan aku Nyai Guntar. Yen aku ana omah, aku mung kepengin sandingan kelawan kowe Redini. Kowe wis ana ing sisihku. Ning kene sing tak jaluk, ayo leladiya kelawan aku Nyai Guntar.
Ngene lho Mbak Yu, umurmu iki saya tuwa, rupa saya elek. Nyai Guntari ora iso elek tak pasang susuk. Susuk konde ta apa? So. Tumindak sing kok aku isih ketok mentur. Yo yo. Hah? aku terus kowe. Piye? Mbok mari tumindak sing kaya ngono. Apa aku salah? Aku wong wadon nek aku bisa seneng wong lanang kuwi lumrah kuwi pas. Wong lanang jojone wong wadon. Iya. Lah wong wadon seneng wong lanang kok luput e? Luputmu iki mergo ngene. Kowe iki anggere bagus seneng engko bosen mbok buah. Ya wong aku ora ndek bojo kok. Lah karepku nek yen seneng iku takon sepisan dadi. Wingi regen ya mbok senengi moh. Lah sepisan dadi ku ya dadi. Lah ora dadi apa ora golek gantine? Mergo wong lanang ki akeh ngerti kelakuanmu ngono kuwi. Lho, sering diobok-obok wong. Di? Ngertenane ya? Apa? Aku diobok-obok wong kuwi ora anggere wong sing tak senengi. Aku ngerti. Lah nek sing ngerti kedok tulan. Kae sisane si bebis. Aku ora peduli kabeh omongane wong-wong kae. Apa meneh iki petinggi? Ya toh? Nek iso tumindak pakarti sing kaya ngono mandeg. Petinggi iki dituwake nang desa Plalangan. Tembung sak lima, tindak sak pecak, yen bisa kanggo tulon. Oh sing goblok ya wargane. Ngerti wong lanang disenengi petinggi kok ora gelem. Ora wong lanang goblok kok. Mateni wong petinggi pekok yo ngene iki. Ya ben, Wah, repot. ana apa? Kowe teko ning papan kene kok ganggu marang aku. Ana apa, Di? Ana kawigaten sing magepokane karo Mbayu Guntari. Ganti apa? Wigatine nalika aku ning sawah kidul desa. Tak sawang saka kaduan. Kuwi para penggede saka Bedingin. Ki arep tedak ana ing desa Plalangan mergo apa? Perlune apa? Mbak Yu wis pirang-pirang dina ora nate nepi wajib sowan ana ning Bedingin. Perkara aku ra sowan ana ing kapane wong Bedingin. Heeh. Iku diperkarake. Dadi penggede saka Bedingin arep teko kene. Nah, Di? heeh. Tak paling ngerti ya? Piye Mbak Yu? Kowe wis ngerti yen aku lagi wae nandang loro bronto. Oh. Aku seneng karo bocah lanang lho. Kowe mlayu-mlayu nyapa to, Run? Awan sewu. Ora sah sewu-sewu, ora ono sewu. Ana apa? Ambekane ditoto alon-alon waton kelakon. Ya. Kita ngombe. Boten ampun. Terus Tiang-tiang Bedingin, Heeh. penggede. Menika so teko wonten ing Plalangan. Oh, ya tenan to. dadi ki Ya mesti ae wedi to. Di. Wong kalah panguwasa. Aku rungono dhisik. Aku mau wis kandha. Aku lagi wae nandang loro bronto, aku seneng karo wong lanang sing jenenge Joko Trawalu. Mula yen aku durung nemokke Joko Trawalu, aku ora bakal sowan ana ing Bedingin. Ini ae Mbak Yu. Kanggo para dogol bebaur ing Plalangan tanggung jawab ngrumepi Mbak Yu Guntari, tak adepani sak balaku. Kabeh Ya. penggede adepono. Perkara seneng Trawalu kuwi hakmu. Wis aku ora iso nganu. Wong tresno nyabot ya Mbak Yu. Yen kaya penggede pijet balik kok ning Bedingin. Teni wae nang tepes ing Plalangan. Kok menawa ora ulap panyawangku. Kowe Guntara adine Guntari. Bener. Yen ora kleru kabeh putra ing Bedingin. Ora kleru aku kolot Mulut lilin. Guntara. Mbok menawa tuwa rasa pitakon jroning atimu wondene aku lan para bebau-bebau ana ing Bedingin tumeka ana Plalangan. Pancen estunipun dadosaken kejuting ati.
wanci beduk ndrandang panjenengan sak wadyabala tedhak wonten ing desa Palang niku enten wigatos menawa. Wigatine aku mempengin tinemu kelawan Guntari mergo sepisan pindho ping 3 Guntari kayak ora tau netepi wajib konferensi ana ing Bedinggih. Nah, perkara niki nganti aku ngirit para-para kawula lan bebau saka Bedinggih. Nggih, Apa sing jalari? ngaten nggih. Perkawis menika mboten badhe kula selaki, blak kotang ora tedeng aling-aling. Napa sebabipun Mbak Yu Guntari niku sak pentawis wedal mboten nate netepi wajib sowan wonten ing Kapanewon Bedingin. Bener. Jalaran Mbak Yu Guntari nembe kemawon ke taman Singeping Asmara karo cah lanang. Ya kuwi sing ndadekake ora sowan ana ing Bedingin. Guntara, Nggih, Mbak Yumu kuwi petinggi. lha nggih. Itunge ya wong pinter lah ya to. Nggih. Kudune iso mbeda-bedakake bab kapribaden lan tata negara. Nggih, mun boten kirang-kirang. Ndara, kula ngemutaken dumateng Mbak Yu Guntari, nanging nyatanipun boten saged kula pambeng. Kula terus bagaimana? Yen kaya ngono ya ngene wae. Aku tak ketemu pribadi karo Nyai benar. Guntari. Waduh, ngapunten nggih, Ndara. Waduh piye? Mbak Yu Guntari boten saged dipun ganggu. Sinten kemawon, wong kula mawon ora wani kok. Cetha yen kaya ngono kowe kalebu ngombyongi tumindake Nyai Guntari. Monggo anggenipun mestani. Apa aku kudu meksa karo kowe? Nek mesa ya tetep kula ngalang-alang. Wah,
ana ing bedingen lamun to durung ngerangke Guntari. Ayo, ayo mundur. Tak kira Mbak Yu. Wong bedingen iki mung sithik. Jebul ora umum wilangane. Dadi cetane Kalah. kowe kalah karo wong bedinge. Kabeh jaga-jaga tak kon mundur. Yen ora mundur, akeh sing dadi korban. Dadi iki mundur. Mundur. Ning ki isih doyok. Iso. Guntari. Sing gedhe pangapura mula mento aku nggawe geger ana pelalangan. Kabeh mau mergo saka patrapu sing ora tau netepi wajib konferensi ana ing kapeneon beding. Adikku wis kandha. Yen to lagi wae aku goleki wong sing tak tresnani. Mongko lamun aku wis ketemu karo katresnanku aku bakal sono ning bedinge. Kabeh mau kawadanmu. Cetok kowe ora iso beda-bedakake bab kapribaden lan tata negara. Cetok kabeh mau mbok sengaja kepengin bibi perkara ana ing bedingin. Dadi cetane karepmu ning papan kene meksa. Bakal meksa kawan kowe. Meksa yang tadi. Malah wedek. Aja mati. Kowe meneh tekan ngendi dure? Aku ora bakal wedi. Yen aku durung bisa mateni kowe jundang aku Nyai Guntari. Lakon mati. Sumbermu kaya iso mecah karo sing gligit. Lho, ini wis sepisan lha kok wis mati kowe, ha? Heh? Ora ajar. Mate iya. Joko kono mati. Kapan asarane kok mati? Ning papan kene yen ora jurjani jaman dadi desa kono to. Iki gara-gara sampean. Penghasil sampean Semar Mes semurah mati babar pisan. Wah, sampean kleru lagi ngecake. Kleru pripun? Loh, mesti kleru sampean ngecake ngelmu Semar Mesem. Disekseni bebau. Angge, Yo bener. Lho, kasunyatane Nyai Guntari ora apa-apa tak tameni. Kula pripun, Den? Gedhok lemah ping 3 wis tau. Aja nganti ngidak bumi ing pelalangan. Lho sampean ngidak bumi tapolotes separo kok. Dadine ora Sing mandi. beda sampean. Lho perintah Kanjeng Rama iku supaya tumuju ning pelalangan kok ora oleh midak bumi pelalangan sampean Yo ben saulunge sak bareng ngrapalno ngelmu pengasihan Semar Mesem. Sawise aku nglangkah sampean tuntas kon gedhok lemah ping 3. Lah gedroke tapolotes ngidak separo ya ora mandi. Kuwi ora, nggonku nidal lagi pindho semute mudal. Bareng kita malah kakean. Kowe apese sampean nggon niku. Lho sampean kok mau ayu men lonjo minggu Nggonku tetandingan karo Nyai Guntari lan bau kalah. Loh, sedulurku Kakang Kolut tumaneng kali mati. Ya mati. Mati sejo. Kamangka ijeng bucung. Mbah Mudin. Pripun iki? Iki nek kok adepi kanthi cara ngene. Sampean mboten saged menang. Lah caranipun
Kali pun. golek bakul blimbing. Sampeyan pamor. Agek nek ngunduh ora mboten sampean. Niki bakul pupuk apa bakul blimbing? Iki dodol apa lagi? Blimbing masak. Bakul blimbing. Sitoke piro iki? Siji 15.000. 15.000. Ora dadi ngopo wong. Lamun to tak tuku kabeh piro regane? Kok Mas murah-murahan. Sampeyan borong kabeh 10.000. Lho sembrono blimbing iki aja dipangani tok. Siji bayar. Blimbing tak tuku kabeh. Ah, tuku kabeh. Matur suwun. Kan bakule ya tak tuku. Ampun lah. Kaki nopo lho wong bakule? Kowe tak mau delok kilo apa ora regam piro regam. Wonten kula sakit. Ah, Enten sing jajahi, Mbok. ngene lho. Arep ora ngene. Sandang penganggur. Podine kosong. Podine harus Sangat panggonan kula sampean tumbak. Iya, sandangan kabeh. Nek caping rasan monggo lho. Caping rasan. Iki bakul blimbing sandangane. Sampeyan makan aja lah kamu sini. Alhamdulillah, blimbingku laris. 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 Kan modern mangan gak bismillah. Supayane Nyai Guntari ora weruh. Sampai tak Sampeyan curiga bisa bisa apik. apik. Nah, bakul blimbing. Weh. Iki dijoli kremes Tak karo ijoli karo kuwi bondo donya sing akeh. Sing. ojo kabeh. Kabeh kok. Kanggo celana. Tuprane celonone. Ora. Apa wae? Beliku ilang, Bro. Gusti, Gus. Ayo delok. Kowe rono, kowe ndelik rono, kowe ndelik rono. Aku dhewe. Dipinggir. Dipinggir. Pak Modern, iki apa blimbing pakane. Terus apa? Iya. Lah iku mau bondo donya. Ambiku buku tukulan blimbing 3 truk ngomongi. Ya ora apa-apa wis. Amit bimbing Ilang. tak kenal kok. Sampeyan kok. Matur nuwun nggih, Mas. Sesuk tukoni neh. Beres. Muga-muga bisa berbeledek. Kowe iki ngene iki rupane dan omah. Matur sih. Enggak putine dodol apa? Iki sing dodol apa blimbing ora ono. Iki blimbinge. Sampeyan kalau bebau sesingitan. Awat-awat iki. Blimbing, Mbok Dik. Aku bimbing sitok kok. Sik. Ngang situ kok. Siji mangan codot. Iya. Wah, Mulane di kantor niku dipangan renges-renges. murah niku murah pun jenengan sekoro kali. Sik Mas. Perkara bimbing gampang. Nggih. Kowe mau roh bocah bagus, gede dhuwur, Nggih. liwat dalan kene. Wah boten wonten tiyang wek niki boten wonten. Wong blimbing kula kantos tunggal boten payu kok. Estu Bu. Tenan. Nggih. Ora ngapusi. Boten. Mau ngapusi sak suwaduk lho. Estu boten kok. Mengko nek kowe gelem dijoke, bimbing sak adahe tak tuku, ijek tak tambahi dhuwit. Nanging boten enten dan boten enten. Wong liwat boten enten. Di. Ana wong liwat ora? Boten enten. Kok gemeter kowe nyawang aku? Sopo kowe? Mati lah kowe. Ngene kok. Kowe arep nyamar aku dadi bakul bimbing. Ya. Di. Kamu Mbak Yu. pas sesek. Yen ana rejo-rejane jaman besok ning papan kene dadi desa bimbing. Desa bimbing.
Duel. Saiki Mbak Yu Guntari bali apa mbacut goleki Joko Trawolu? Kalangan tak pasrahke marang kowe. Aku arep ngetutke lakuku, aku mbacutke laku goleki Joko Trawolu. Ke bali aku tak Hati-hati ya Mbak Yu ya. Ayo Cak, balik. Hai. Yen carane kaya ngene. Pripun iki? Tinimbang dadi parang tutuan awake dhewe digobali wae mendingen yo. Asmane. nganti bingung sakwise aku ketemu lan apa mung cukup semene apa dibajekno ana sanjene Ayo cetha dibajekke Kakak. Kakak Joko Trawolu. Kakak.
seneng Trawolu. Ya. Lah terus bocah ngendi? Aku ya durung ngerti. Lah dalah. Lah bocah ngendi wae ora ngerti. Lah terus anake sapa? Ya padha ae ora ngerti, Mbok. ya Mula Gus. kuwi undangno bapak. Lah karepmu? Ya bapak takon goleki Kakang Joko Trowolu. Alah ya. Lah undangno bapak. Ya, Mbok. ya. Ono apa? Wong lagi leyeh kok. Iki lho anakku wedok serondol. Bingungi aku. Lah jare seneng wong lanang, jenom-noman jenenge Joko Trowolu. Ya Pak, kawungane bagus pol. Beto. Rondo. Piye, Pak? Ayo sapa ngerti kuwi kowe iki ora tau. Cedhak karo bocah lanang. Lu weruh-weruh kowe kok jaluk pengen dirapetke karo sapa? Kakang Joko Trowolu. Joko Trowolu. Ya. Aku nggonmu ketemu karo Joko Trowolu lho ning. Lek ketemu ning ngipi, Pak. Ya. Dadi nggonmu ketemu kuwi ana sajrone ngipen. Ngene lho, Bu. Piye? Jeneng wong ngimpi kuwi kembange wong turu. Mula dadi prawan ki aja keset-keset. Wanjawan genduk. Panase bianten ngene ya turu. Ya pas ta, Pak, awan-awan turu. Pak, Nah, Joko Trowolu ki bocah ngendi anake sapa? aku durung ngerti. Sing mateni wong. Sampeyan lak tresno karo aku apa? Nek sampeyan tresno karo aku, ya kudune digolekno. Wong jeneng kowe iki anakku kok aku ora tresno karo kowe iki. Lah kudune sampeyan iki gelem golekno mergo aku wis kepengin duwe bojo. Wis ngecek mesti. Jane umure pira to, Pak? Jane umure ki ya wis ana 19 taun. Lah iya lah ya Pancen ya wis wayahe macem apa? lamun duwe bojo. Pancen wis wayahe nget. Lah, Yo ngene. Jajal-jajal tak golekane mengko. Dedek yatike piye? Bur. Ki dhuwur. Heeh. Kulitane putih. kuning. Bagus. Bagus ya. Tak jupuk pusakaku. juga apa Pak nih? Ayo kanca-kancan kuwi. Oh iya. Tegese bapak tresno karo aku. Anak kok ora ditresnani piye to, Nduk? Ayo senajan wujude ngene. Bapak mau Iki sapi sawogone kene ya segem apa meneh menungso. Ngene, Rondo. Piye, Pak? Yo kudu kanten. Ngenteni bapak yo dongak-dongakno bapak iso ketemu bocah sing jenenge Trowolu. Iya. Dongakno pokoke, Pak. Ya, mbokmu Pak nih. sawetara tak tinggalake